Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Wulaneka Nugrahandini, NPM 137, Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Dosen Pengampu Ibu Dr. Galih Istiningsih MPD. Manam nam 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 ciro roro cici nam nam cimonan monam cici cici nam ci mama mama marulu roci cirolu mama mama luma pada kulaning kalbu ing sasmita amrih lan aja pijeremangane